turun aku iso dadi raja Mesir. Iya. Lah iki kowe arep jaluk apa tak turuti? Saiki aku rung duwe keturunan. Mergo pancen yo rung duwe bojo. Lho, ya rap. Ya. Terus sak ora-orane aku gak kudu duwe bojo. Nek wis duwe bojo, terus duwe keturunan. Ning ngene lho karep. Jane karo kowe ya sayang. Ya mong kowe iki semuran Jawa karo aku. Nek pancen kowe iki wong Jawa karo aku, mesine ora kaya ngene iki. Lho wong kowe iki bendar aku. Tak jrek. Ayo omong. Eh, ngomong. Sanjalukmu. Tetep tak turuti. Dadi apa ae kowe bejoku? Nek wis kelakonmu. Pate kok bius. Eneng, pate kok sama lolo yubel ngene. Sing penting bisa menjaga. Lah, pripun-pripun. Nek perkara bojo aku ora duwe. Tapi ning aku ora duwe selingkuhan. Aroh aku. Ya lah. Aroh duwe. Selire, selir. Selir. Kuwi besok sing iso ngangkat kowe. Sawangan pacarku iki nek dandan kaya ngene kaya apa? Kaya nanah. Aku wong kaya ngene kaya ora tau dua sinetron. Yo iki kaya mak lampir. Nek tok sawang kok ngarep hidupe kaya kaya apa? Kaya apa ki lampu. Lah, mripate blalak-blalak. Kaya mripat kucing. Mencorong. Lambene kaya lambe, kaya corong. Irunge kaya babi. Tenang. Unyil kowe. Kang Mas. Piye? Sinten iki? Abdi jenengan kok? Iki abdiku. Kok betah di abdi kaya ngono? Lho kok ora betah kepi? Minggat. Musuh aku akan minggat. Walah, nikas nih. Dek lah ngene iki lah. Sepingenane saiki bakul kurane caruban, Dek. Iki piye diajeng rencanamu piye? Lho, rencanane pripun? Napa dibuntel saniki? Anu mawon. Piye ngawur. Lho kangge jajan opo piyene lho, dipendem mawon. Ngaten lho Kang Mas. Perkawis menika ora kedah dipun kadosi pripun carane pondo gadung niku kok iso ngomong duduk gadung lho anu niku lho Kang Mas lah Gusti Pramesari kan nggih sakmenika sampun anu sarbini garbini nggih garbini lajeng kula kepengen dadi ratu pripun carane yo ra klakon. Klakon. Precil. Nggih, karo kowe buta. Yuda. Nggih. Kowe dadi seksi. Pengen punya cita-cita. Ya. Punya cita-cita ingin jadi permaisuri. Garwa sane karo pari. Garwa pramesari. Ojo sane karo pari. Dadi pramugari. Kaya nutut. Rubah kok menawa safari. Dadi garwa pramesari. Kuwi lho. Lah mongko dheweke iki dadi garwa selir. Aku kan selir. Istri kedua dari ratu. Istri kedua dari ratu. Nah, dia enggak terima. Kamu enggak terima toh? Lah gimana sih lo? Kamu enggak terima? Terima toh. Saya emang belum ngirim. Jadi enggak terima jadi istri yang kedua. Jadi istri yang kedua. Terus gimana? Ini saya punya cara. Saat ini ya. Raja Mesir, permaisuri dari Mesir itu sedang hamil tua. Ya. Udah tua sekali. Hamilnya berapa bulan?
antara 2,5 tahun. Hei, 2,5 tahun ini udah mendekati lahir. Lahir sekarang. Iya, makanya jangan khawatir. Kalau memang ini cara tidak bisa berhasil, kamu yang saya antarkan ke Raja Mesir biar sembelih kamu. Terus aku piye? Kowe melu aku. Terus mangan yo melu aku. Ya. Kowe luwe yo melu aku. Kudu piye? Kowe kudu iso nyimpen rahasia iki. Kowe tak umpamake yo. Kudu iso nyimpen rahasia iki. Upama aku botole kowe tutupe. Upama aku botole kowe tutupe. Eleh? Nek aku dadi botol, gak oleh lo jane ngono kuwi aku gak setuju aku. Ora kok sampe bledos. Daripada awak dhewe urip susah, melok iki anak mulya. Daripada dibunuh. Lah, timbang dipateni lho awak dhewe. Aja melok awake dhewe baleke ning omah ya. Kowe arep mati yo, kowe yo mati. Mati kowe. Mergo iki wis terbuka. Terbuka. Rahasia kamu udah tahu. Nek aku dadi botole, kowe dadi tutupe. Ngono. Wis rasa dadi tutup kan. Ora apa-apa timbang awake dhewe dipateni. Aja kuwatir, jeneng ora suwe. Inje gak apa-apa. Sedelok meneh bakal kelakon lemu pengen dadi karo pamestari. Iki kowe karo sapa? Percaya? Ya. Aja nganti ngetarani. Madosi napa? Madosi botol napa? Aja ketar. Pati. Eh, napa madosi botol? Anu tutupe kelasin betok, tutupe botol. Eh, aja omong kuwi, aja omong. Aku iki lagi bingung. Nggih. Arek golek tutup. Permae suriku dina iki lagi menyakiti. Apa? Kok menyakiti? Kompon. Kok menyakiti? Iki lho nglarani iki basa-basane opo? Iki nglarani iki mau melahirkan. Eh, mau melahirkan. Lah, iki arep nglairke sajake. Kae mau wis poleh kan ora karu-karuan. Boleh dukun. Botole golekne botol. Ih. Iki tuh cepet. Nggih. Ora gojek iki. Nggih. Mesake karo permaisuriku. Nggih, sekedap. Nadian durung weruh lan durung kelakon lahir ing kana. Cil, aku rong mlebu. Aku bakal nampa putra iki. Ngawur. Beres, sampun lahir alhamdulillah ya Allah, matur nuwun sanget. Lah ora lahir mboten napa-napa, sampun lahir. Sampun lahir rantos mawon. Syukur iya pancen kaya ngono. Iki besok calon sing bakal dimandhi palenggahe sing ganti ratu waktu. Yai Prameswari. Kama suwakan inci. Kue wis kelakon ngelahir lagi. Tangis tulipun sampun. Nanti anakmu. Eh? Nyuan pangapunten kak mas. Eh? Nyuan pangapunten menikah putra pencinan. Eh! Yuramu. Kue aja goroh. Ora mungkin kok nek kowe nganti nglairake wujude kucing kaya ngene iki. Pak punten kathah Mas. Menika putra panjenengan sampun
panjenengan. Niku gak mungkin. Tidak jelas orang dosa. Dosa dia. Iki selingkuh kah, Mas? Tidak mesti kamu ramai sekali selingkuh. Ora mungkin nek ras selingkuh. Mesti selingkuh. Kowe mesti selingkuh. Ayo. Kowe ngaku ae. Kowe seneng karo Joko sapa? Kowe seneng karo Satria sapa ning kerajaan kene, he? Kuwi mergo olehmu ben metu mendak selingkuh. Kuwi pauku panes saka ngersane Allah Subhanahu wa taala. Mula saka kuwi wiwit saiki kowe kudu minggat. Minggat. Sony. Pergi. Minggat. Minggat. Aku supek nyawang kowe. Kapan nang aku supek kowe? Menika mesti nang mboten kersa ngake. Wah. Nanging sampun ngantos kuatir. Saicaripun garwa prameswari taksih wonten wanita ingkang ngantos niki taksih wonten widodari ingkang ngantos dateng panjenengan. Terasa didur-durke. Lha saestu badak iki. Sawetara iki aku isih durung bisa mikirake bab wanita. Aku durung kok bermikir akeh bab. Nggih, ditlateni to, sapa ngerti kersa. Mengko tetep dak tampa kowe ning jero saiki. Sawetara aku tak ngedhem penggalih kowe. Oh, ngaten. Nggih, nggih, sedo. Eh, mlebu karo. Eh, monggo. Eh, kok ana saiki? Ha, iki saiki bisa to. Dicai cilok. El. Wes. Ya. Kowe sukses. Sukses. Aku botole, aku tutupe. Sukses lahmu dadi tutup. Ning rahasia iki sing ngerti kowe dhewe. Apa sebabe prameswari kok duwe anak kucing? Ora enak critane. Ora enak critane. Wong kok duwe anak kacang. Kucing. Ora enak critane. Mula saka kuwi rahasia iki sing iso ngerti kowe, kowe tak kongkon saiki entenono kene. Cek dikongkon nah. Kok iso manake kucing? Anakmu berapa tahun? Jane to. Jane lek cara aku dosa lek dhewe cara. Tapi yo piye nek wis kadung sago lho aduh. Aku wis leren ya kok kene yo. Aku tutupe kok kene ya. Ya. Aku tak balik ya. Ora oleh. Kowe iki nyemplung kali wis kadung keblok. Percuma kowe balik. Nah, kali wis kembok sabrangi to tengah. Sabrangi lho, Cek. Nek kowe sukses nyabrang kali, berarti kehidupanmu nanti akan mendapatkan kemewahan. Dari siapa? Dari botolnya. Aku botole. Aku tutupe. Iki gawanen. Kotak iki aja nganti mbok delok. Aja nganti mbok inceng. Nek nganti mripatmu beleken berarti kowe nginceng kotak iki. Gawanen guaan neng kali utawa guaan neng jurang. Neng aku kok sok mewah ora. Mewah, mewah. Mewah kowe tetep melok aku. Nek gak mewah aku mau dadi tutup. Iya. Butuhe kotak iki aja nganti mbok delok aja mbok inceng aja mbok ambu. Pokoke lah guaan neng jurang utawa guaan kali. Rahasia iki terbongkar. Kowe. Nek nganti rahasia iki terbongkar kowe. Kowe tak goleki tak. Sago wis. Mewah lah wadhe batale. Awak dhewe lak duran aja nganti roh cukilan botol. Napa? Mulai dicukil uang. Enggak. Rapet. Eling. Ya. Aku bisa ya, Lek. Lah sik. Nggawa duit, gak usah aku. Siap. Ya. Duwe endi? Ae lho, sak karepmu lan goleki duweke. Dah, apa? Aja mangan bakso. Lek apa? Mengkono nek cukitan botol. Ha ha ha.
takon. Aku sing gawe geger Mesir. Mesir geger. Kuaci lho. Jalo aku. Jalo. Kuaci. Jalo. Nyapa ta jalo bareng. Wacine ki jalo. Waci opo ngrene opo-opone.